sing kaya ngapa wong nyatane kalakon seprene. Mbak Fahmi ayo karo jumeneng Mbak. Monggo. Balungan, yo. Jaipongke Mas. Langgam ke? Mangga. Bablas kelinci ucul Eka Dini Suci Dita yo jumeneng. Sembah nuwun, monggo lenggah malih. Nggih. Anakku nduk sing tansah mituhu, ana dawuh mapa yang sampeyan nimbali anakmu aku. Unjuk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga awake dhewe bisa tetunggalan mapan ana ing Kentheng RT 17 RW 8 Sidowayah Polanharjo Kabupaten Klaten. Nggih yo, heeh. Alhamdulillah iki nuwuni dawuh timbalaning Bapak Haji Wardaya lan Ibu Hajah Retno Maruti. Iya. Iki kagungan kersa mantu, nggih, sing diiman-iman kabeh metu, nggih. Nggone Pak Haji Wardaya mala kramake ya kuwi Mbak Rima Sulistyawati Azhara utawa Mbak Rima ingkang wis kajatu krama dening Raka Mas Taufik Wahyu Bramanto utawa
Mas Taufik kuwi putra Bapak Haji Joko Wiyono lan Ibu Hajah Partini. Nggih. Kuwi ya saka Sidoarjo Polanharjo, nggih. Weh, iki malah mung cedhak ya, Mak. Iya, mung nggo pek nggo kok, Nduk. Nggih. Malah mung saetan desa, nggih. Malah cepet oleh atut ya, Yung. Iya. Keparenge panjenenganing Bapak Haji Waradaya nalika semana tindak ana gubuke awake dhewe, kepareng nimbali aku karo kowe lan uga para kadang pengrawit kinen nderek elek-elekan tirakatan lan uga tasakuran. Nggih. Ya kuwi panjenengane kagungan kersa mantu. Wiwit wingi sore wis ana upacara siraman. Mau esuk ditindakake akad nikah. Banjur awan resepsi lan uga ana hiburan campursari. Bengi iki awake dhewe sing kadhawan nyangik. Ya trima luwung ya, Mak, tinimbang ora ana tontonan. Iya, timbang nonton kirik kerah. Nggih. Nduk, dawuh. Aku nampa dawuh saka sawening piyayi. Titip weling karo aku supaya kinen ngaturke karo mantene. Perkara apa? Perkara 10 pepacuh sing kudu disingkiri. Karben wong omah-omah kuwi mau ora kerep padu. 10 sirikan utawa pepacuh kuwi apa wae. Siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Tegese tumrap wong jejodhoan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakke dening pasangane. Aja mung tansah nyawang alane ya to, aja mung nyawang olone ning katana becike wae. Leres. Sing angka loro aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasane kedung jero kena dijajaki, jroning ati sapa sing ngira. Nggih. Kaping 3 aja gampang nyalahke. Tegese pasangan kuwi mau aja digoleki salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing sampurna. Kabeh kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Nggih. Sing angka 4 napa, Mak? Angka 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodhoan kuwi raga loro jiwa siji, mula rasane kudu manunggal, aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk kanthi terang-terangan. Aja ngendhem rasa mundhak malah salah kedaden. Nggih. Kudu sing apa anane ngono ya, Mak. Iya. Lah sing nomor 5 kaya sing tok kandhake. Kudu sing apa anane tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya muni iya, yen ora ya muni ora. Loro-lorone aja demen apus-apus. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Samubarang kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi kanthi sabar. Nggih. Sing kaping 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu didilairke kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Sing kaping 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa. Tegese wong omah-omah ngono mundhak dina kudu mbudidaya mundhak dewasa pikirane, angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu sangsaya dewasa. Aja malah mundhak dina kok mundhak bocah iki aja. Nggih. Sing kaping 9 aja nyepelekke perkara. Tegese masalah gedhe utawa cilik kudu entuk kawigaten, ya ta? Aja nyepelekke perkara cilik, sebab perkara cilik yen ora dirampungi malah iso dadi gedhe. Sing kaping 10 ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Tegese wong omah-omah ibarate kaya sawijining negara. Abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Nggih, liyane ora kena melu-melu. Ora kena jenenge wong omah-omah kok, Nduk. Mula ngene, Ngger. Mas manten karo Mbak manten yen kepengin langgeng oleh padha sesoman, ora usah tiru sapa-sapa. Tiru karo kengramane wae Bapak Haji Waradaya lan uga kengramane Mas Taufik, Bapak Haji Joko Wiyono. Wis nulet wong piyai sepuh loro kuwi wis kena kanggo sangu oleh padha bebrayan, Ngger. Iya, heeh. Muga-muga Mbak Rima lan Mas Taufik antuk wahyu jodoh saka sing nyipta jagat ya, Mah. Amin ya rabbal alamin.
kewahyon entuk wahyu jodoh lan uga kewahyon entuk wahyuning katentreman oleh padha omah-omah satemah nggone panjenenganing Bapak Haji Waradaya kuwi kagungan kersa nentremke swasana ana ing Kenteng RW 8 Sidowayah Polanarja Klaten nggih lan bisa nentremke swasana sakiwa tengene ya Nduk. Alhamdulillah ya heeh iki rumangsa bombong kaworan bungah dene awake dhewe kepareng sowan rene iya lan uga iki dikanteni bintang tamu oh ana bintang tamune nggih sapa kaya adate kanca nyambut gawe Mas Gareng Sumarbagya saka Semarang Mas Gareng asli nggih kok kanggo gareng asli mergo saiki akeh gareng kok Nduk ya kabeh iki akeh gareng wis ora mung Semarang tok wae Karanganyar ya ana gareng Pekalongan ya ana gareng ya to paribasane ngogrok-ngogrok ngisor kalen iki lho metu garenge nggih ning iki Mas Gareng Sumarbagya sing tak karepke asli ya panjenengan kuwi pelopore gareng mlebu wayang kulit pertama ya Mas Sumarbagya mula diaturi yo pinarak ana tengen kono wae tengen ngarep presiden nggih kareben ibu-ibu to bapak pasimirsane ana kono bisa cetha nggih yo dipethuk aja dipleraki monggo tak derekke dua kali Nduk nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Kutha Solo Mas Gareng panjang yuswa. Amin. Tuku cireng ning Kutha Pati Mas Gareng banyak rezeki. Amin. Aku mau kalah karo Pak Kades aku. Nggih. Pak Kades nek kon parikan pancen luar biasa. Wah, saestu. Nggih. Pak Kades dasare dipilih itu mergo pinter parikan niku kok. Leres Mas Gareng. Nun sowan wonten panjenenganipun Bapak Haji Waradaya tur Ibu Haji Retno Maruti. Nggih. Menika wonten Polanharja Klaten. Wah, jan. Alhamdulillah niki pikantuk rejeki. Amin. Nggih, minangka napa niki kangge celengan, Mas. Kok ngono? Kangge celengan niku tegese saged digimake keperluan omah. Nggih. Dadi titimbali mriki kula celengi nggih keperluan omah. Leres tur ya duwe celengan sedulur meneh. Nah, tambah. Mula kula wau nggih tekone rada gasik. Nggih. Kali klinong-klinong. Apa golek apa? Kula mboten langsung medal Boyolali, kula medale teng kutha entuk 7. Solo 3. Lah ya salah 3 ke entuk 7. Wah, senengane jujeke pikir entuk 7 ya. Wes ora tau piknik ki ngono ki lho. Wong jenenge wong kula nu kepengin klinong-klinong. Heeh. Lah wong nggih jebule papane Polanharja dadi wanci. Desane dadi wanci to mriki. Kok
Sida wayah. Lah iya sida ki dadi wayah ki wanci. Mulya kene malah judheke pikir kok. Kok mulai piye? Lah wong sing jeneng panggonan ki aja dibasake ku dadak dadi bingung lho. Karep kula ki ngoten kok wong niki kula tenan lho. Wah, lagi niki lho. Ngapa, Mas? Wayangan nggone jembare ra umum ngeten iki. Ha wong iki nggon seleb kok ya. Oh, nggen seleb to? Ah nggih, sampean pengen apa diseleb? Ha iya. Apa kurang putih to rupaku ki? Pak Haji Wardoyo niku kagungan kersa niku mung beras pirang sak to Mas, Mas. Wis ora ngentekke 10 sak wis rampung. Nek ya gumantung anu Mas, nawa itu wong Sugya Bandha ning yen atine iki ora seneng dana rasa, dana driyah ya ora bakal kaya ngene iki. Nggih, nene Pak Haji Wardoyo niku piyaine longgar lain lan longgar batine. Asmane mon Bapak Wardoyo. Apakah arti dari asma Wardoyo? Warki warek pengalaman. Ya wong pancen wis yuswa kuwi mesti warek pengalaman hidup. Nggih. Terus dana driyah kuwi hobine. Nggih. Heeh. Terus terakhir ya tontonan kanggo wong liya kuwi pancen karepe. Weh. Mergo beliau paham, beliau menggembirakan orang lain. Orang yang paling bahagia itu ya Pak Wardoyo, karena orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Nggih, bener. Saapik-apike wong sing piguna tumrap wong liya ngoten nika. Leres. Ngeten niku apa ngentekke 3 karung. Alah ora eneng. Nggo bayar garinge mung gabahe tok ya. Ya ora to, mangsamu aku pakan aku katul lho piye. Mboten paribasane ngeten lho Pak Haji Wardoyo niku ora kok kepengin pamer niku mboten ya Mas Gareng. Kagungan kersa ora nampa sumbangan, ora kok teges ngedir-dirke gelo aku wong cukup gelo aku mboten. Ning sing luwih penting sing disuwun ora perkara sumbangan Branawarta. Sing disuwun sumbangan donga niku sing paling baku. Dadi imbalane donga niki gelar tontonan imbalane donga ingkang sami rawuh. Sing dadi pertanyaan Mas wis saiki angger nggon angger desa mesti ana nggon slep. Jane slep kuwi tegese apa? Nek miturut panjenengan, slep kuwi tegese apa? Nek penemu panjenengan. Yen aku riil wae. Riil wae sing nyata. Iki per huruf apa per suku kata? Per huruf. Oh, per huruf. Wong slep ki gur sak suku kata lho. Oh, nggih. S. S ki supaya resik. Nggih. Terus L lepas saka kulite. Leres. Terus E. Enak disawang mung resik. Nggih. Terakhir P. Putih warnane. Oh iya, beras ya. Lah iya, layan ireng ya kuwi walang sangit ngene iki. Bener. Lagi iki lho, iki lakon tenan lho, Bayu dirubung walang sangit arep nemoni lakon apa kowe. Mas, kula niki nggih nek ngerti kelir dirubung walang sangit ngeten iki kelingan wayangan nalika kula sok nderekke bapak. Riyen ya kahanane ngeten iki, ning lampune rung padhang ngene iki mung 200 watt tok nalika semono. Lah iya kono. Niki jan ketok nek wayangan tenan ya ngeten iki. Nggih, iki kan kepengin suaramu gandang entekno 10 wae wis. Ya ora. Lho, resiko. Apa dalang mangan walang sangit iki apa ya kebangetan menuri. Dadi mangane aku mbok kon mangan gabah. Iya. Oh, yo nganu resiko pekerjaan, semua pekerjaan pasti ada resikonya. Oh, nggih, nggih. Ning tenan iki matur sembah nuwun sepinsan meneh aku ya matur Pak Wardoyo matur sembah nuwun Pak. Kula sagedipun nggih namung ndongaaken Keng Putra kemawon. Ndongake napa Mas Gareng? Padha karo kowe. Iki sing dadi manten entuk wahyu jodoh. Ora gur entuk bojo ning entuk jodoh. Apa bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi iki sing real, bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tegese eleke iso pegatan. Niku nek mung mandeg ning nggon bojo. Bojone nek jodoh. Yen jodoh yang bisa memisahkan hanya maut atau kematian. Wah, dadi tak dongake manten iki langgeng. Ora malangan sawiji atut runtut reruntungan. Amin, amin. Wis rumuse niku gampang wis. Rumuse apa? Ben atut runtut reruntungan rumuse napa? Loh, ya siji aja pegatan.
Oh iya, heeh. Tiwas dikandhanono ndaki-ndaki nek entek-entekane pegatan ya muspra ya. Ngapain? Ngono. Ning intine kalau sudah masuk ke ranah rumah tangga, kuwi kudu ngerti arti keluarga. Apakah arti dari keluarga? Kuwi apa? Keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Lupakan egoisme masing-masing. Arahnya harus selalu positif. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Aja kegeden piyak kurang cagak. Kudu malah glethak ambruk rumah tangga. Leres, sak madya wae sak cukupe. Iki ora mung kanggo manten anyar, manten tuwek kudu ngerti iki. Oh nggih no, ya kudu dielingke. Mula awake dhewe niku to Mas, sesama manusia ki ora wenang nuturi. Nggih, tapi hanya mengingatkan sing jenenge lali ki ora enom ora tuwa. Ning iki mau tak aturke mergo wis tak nggo. Oh ngaten, dados panjenengan karo Kang Garwa ya nganggo kuwi alhamdulillah sayahene panjenengan karo Bu Garing ya isih awet. Oh lah ya wong wedok sing gelem karo aku ya gur kae kok. Nggih. Lah arep selingkuh piye? Ning anu kok Mas, panjenengan ki anu oleh omah-omah putrane saiki wis pira ta? Anu, nun sewu anak kula niku wedok loro kabeh. Loro wedok kabeh kok wedok loro kabeh. Nggih kualik diwalik sithik ngono geger ngono. Loro wedok kabeh. Loro wedok kabeh. Nomor 1 asmane sapa? Nun sewu nadyan anak Gareng karepku ya gen apik undang-undangane tak jenengke sing apik. Sinten asmane? Adrina Lutfita Bayu Putri. Weh. Lutfita Bayu Putri ngerti ya? Sing jenenge Bayu kuwi ora mung kowe, anakku ya Bayu. Iya ya, nggih. Adrina Lutfita Bayu Putri. Ya, teteh kowe. Iya. Parapane sapa kuwi? Kuwi bocahe nun sewu nadyan aku kaya ngene ning anakku kuwi ayu menik-menik cilik. Oh, nggih. Mula parapane Nini. Sing nomor 2 jenenge sapa? Atalia Sanya. Atalia Syaiton. Apa ta? Sanya. Oh, Sanya. Ana anak Gareng kok Saiton. Atalia Sanya. Bayu Putri. Kok Saiton. Jenenge nganggo Bayu kabeh. Bayu kuwi saka cekakan jenengku Bagyo, bojoku Yayu disingkat Bayu. Kuwi rungokno kuwi. Bayu saka singkatan babi karo rayu. Sapa? Dudu babi. Batang. Aja nesu ta. Oh, Gareng kok neson. Wong iki ana tegese. Bayu kuwi angin ki hawa. Dadi dumadine anak kuwi saka hawa nafsuku lan hawa nafsune mbok wedok. Lahir anak. Oh. Sing nomor 2 parapane sapa? Cahe lemu ginuk-ginuk diparapi nunuk. Weh, anak Gareng wedok nggih cacahe loro tur mesti ya ngene ning omah mesti ora tau padu mergo bapake dagelan ngono. Anggere padu sithik bapake dandan Gareng joget-joget ngarep latar anake guyu meneh. Rumangsamu aku barang kowe. Ora anakku ki padu ki hobi. Padu kok hobi. Loh, iki lah padu ki perkara apa wong ya wis kecukupan putra Gareng kondang kok ya. Wong jenenge canom cewek. Cewek karo cewek iki padune perkara cewek. Apa cewek? Perkara apa? Cowok. Perkara wong lanang. Wong lanang. Padu ki ngopo? Ya biasa Mas, ngono ki apa ki mencari perhatian. Caper. Angger ana cowok rono lagi eloke lelakon Mas. Eloke apa? Angger ana cowok rono ki sing digoleki ora ninike, ning nunuke. Wah. Sik ta. Anake nomor 1 pawakane menik-menik. Parapane Nini. Anake nomor 2 menuk-menuk. Parapane nunuk. Parapane nunuk. Ayune ayu. Nini. Pintere pinter. Nini. Ning angger ana wong lanang lono sing digoleki nunuke. Weh, edian. Neng apane nunuke iki? Mbok aku yo tak gagapi lho. Ditato. Apa sajake anu duwe aura sing apik ngono. Sik tembungmu ora enak. Anak Gareng kok ditato. Tato gambare bapake no. Gareng ngono ya. Ya ora usah dikonoke wis ngakoni aku bapake. Mbok ngene lho. Mbok menawa cowok rono ki nyawang nunuke nyeremumu. Lah iya.
nyawang si menuk iki mah ya. Heeh, dadi anak sing nomor loro. Anu giur-giur ngono. Apa nganu ngene lho, ngene yen tembunge cara dhuwure ngono. Cara dhuwure pripun? Menungsa kuwi ala kaya ngapa, keadaan elek kaya ngapa mesti duwe aura. Oh, ngeten. Nah, tinggal bagaimana orang memunculkan aura pada dirinya. Kalau bisa memunculkan mula aja minder ya, Mas. Aja minder, aku ki dadi wong ora tau minder. Wis donek kelek lah sing penting ngrejekeni. Nggih, bakune golek duit halal ngoten mawon. Nggih, dados kula nggih sing kula tiru sebagian urip kula nggih tepung lagi sepisan ning kula tiru Pak Wardoyo niki. Saestu nggih. Saestu. Piyai kok lumane kaya ngono. Wah, tindak ning gubokku aku digawake beras, Mas. Wedhe jan. Iso dienggo murakabi sak anak bojoku. Tomo kiwa tengen sak dulur-dulurku. Pak Wardoyo lumo. Lumo. Kowe digawake beras kok ora hebat. Aku urung. Piye? Aku urung. Lho, sampean sik doyan beras to? Rumaksamu iki pangan aku jawut apa piye? Mboten. Ya wis ora ngene lho Mas, ngene lho. Mula panjenengan oleh Sarawung niku dasare Pak Wardoyo niku dalem kene. Niku dadi lengganane sing ngegong kuwi. Pak Mangun kuwi nek golek beras ya sowan Pak Haji Wardoyo. Sing ngegong kuwi. Heeh. Mula panjenengan nek arep golek beras ya saka Semarang rene sik sowan Pak Haji Wardoyo. Nggih, aku soalnya rencana arep buka pasar murah. Heeh, terus arep buka pasar murah beras murah. Nggih. Layan jiko epok kok kene lak murah. Lah nggih no. Iki elek-elek iki ngurusi masjid le ketua takmir iki. Weh, jenengan kuwi? Lho ngene iki ketua takmir. Aku lagi ngerti sampean saiki dadi tambir masjid. Wah. Pak Bayuan kancane apik ra seneng. Aku gething aku. Aku ki ya karepku ki ben makmur ora mung makmur masjid tok ning lingkunane ya mak. Nggih, heeh, nyawapi kiwa tengene. Nggih. Mas Gareng. Mas niki enten awala. Diwaos. Pak Haji Wardoyo ngersake prau layar kalih aja dipleroki. Ibu Retno Maruti ngersake lamunan kalih nemu. Mas Taufik niku sing mantene lanang ngersake lagu Anak Lanang. Ya. Niki kula arep nagih kali Pak Haji Wardoyo kok. Napa? Pak Haji Wardoyo ngersake lagu panjenengane ngersake munggah panggung. Nah, ngoten lho. Nggih Pak Haji, monggo. Mriki Pak Haji tidak mriki. Namung napa menika mengestoni mriki. Nggih. Yo cah dipethuk diaturke prau layar bablas aja dipleroki. Sedaya waranggana tak aturi jumeneng kecuali Mbak Darsini. Nggih. Monggo ayo prau layar aja dipleroki. Monggo ayo. Monggo Pak Haji. Bu Retno monggo mriki. Mas Taufik monggo. Yo. Aja dipleraki ya. Nggih, yo. Pleraki. Yo yo
yo yo Gareng. Yo, piyai ngono kuwi Pak Haji ngono lho. Monggo ngamale ibu-ibu nggih. Aduh, Pak Haji sampun pinarak wonten nginggil niki, Mas. Nggih, heeh. Ampun niki wong nyawer sedaya diparingi klebet kula. Lho, duit kula ndi mau? Kuwi apa? Iki lho nek. Oh, lah iya. Wah, kok le. Lah wong lalen kok, Pak Haji. Niki aku ki ngeki kok mung singkatan terus. Lah napa, Pak? Iki tak gareng tak pikir iki gareng pikirane miring. Lho. Lah, syukur kowe. Nggih. Miring niku pripun? Artine iki ora pikirane iki ora grantes ngono. Nek wis nyeneng-nyenengke wong akeh sakmene iki. Amin. Wah, alah ajake kaya bola kole. Iya ya. Pancen nah kula ditimbali mriki lak sebagai dutanipun panjenengan Pak Wardoyo kapulih nglipur ingkang sami rawuh. Nggih. Perwakilan, Pak, perwakilan. Alah. Agen tunggal. Dadak agen iki sapa? Lho ya wong Pak Wardoyo percaya lho, kowe kok geger ngopo to? Nggih. Niki mau lagu praon kalih aja dibunuh. Nggih, sakniki aku tak nyuwun iki, Bu Ewa ngersake. Ibu pundi, Pak? Kali Mas Taufik. Mas Taufik ngersake anak lanang. Yo Mbak Fami. Ibu arep oh nggih no, ndak mriki monggo Buke. Bu, kene anak lanang anyar. Nggih Mas Taufik. Mas Taufik. Ika, ayo anak lanang Kak. Ngasek Kak. Ayo kene. Dah. Kali ibu sekalian, yo coba diaturke lagu pundutane Mas Taufik saiki anak lanang dening Mbak Eka. Prihatin sih. Monggo, yo Cak. Monggo yo. Monggo. Yo. Duluan ya Pak. Vokale tambahin Mas Medan. Soyen udan gedhe bapak kerja yen mong ana proyek. Yen durung rambikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek Balungan seru Cok.
alhamdulillah. Jan. Mas Taufik elok tenane. Piye Mas Gareng manteni lanang elok ta bagus. Badhe matur Pak Bayu. Dos pundi Pak Kardaya? Kaji monggo. Niki saking gematine iki ndek mantu lanang iki. Nggih. Lagi teko iki dipethuk. Apa sesuk iki aku ki ya bakal disejahterake to Mas Gareng. Lho, nggih. niki pripun? Pertanyaan ngoten niku lak nggih. Sing jawab sapa iki? Niki apa? Lah kula lak sing es panjenengan. Walah lah. Le kerapek-kerapek. Ya apa Pak ya jenengan Gareng mengke pateni pangan kula. Kene iki Mas Topik jawab dhewe Mas. Nah, syukur alhamdulillah. Nggih. Lanang sanggaan ya. Nggih, insyaallah kula dididik Bapak kali Ibu menjadi orang yang bertanggung jawab. Amin. Amin. Kula dididik Ibu harus memperlakukan sama. Amin. Ibu mriko nggih ibu mriki, bapak mriko nggih bapak mriki. Amin. Amin. Mawon boten angsal beda satu sama yang lain. Amin. Nggih. Wis Nggih niku. wis krungu ta Bu? Bu. Bucange. Pripun? Wis krungu kowe bucange? Pun. Oh syukur alhamdulillah. Mugi-mugi napa niku ature mantu kula niku mengke saged terwujud. Makasih, terima kasih. Nggih. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah mataram, Cok. Yo